Kini Mbak Elis rada rono ben kepenak. Ben sibuk gambar. Joni, kok benak banget kowe? Nyedak-nyedak tunggu kotak rumah tamu. Kowe kok roh? Ayo. Kowe kok roh? Mangsaku ora liyan nggon kan mau nek kene wae. Wong kancane ubet lho turut kono-kono kok. Yo, turut kono-kono. Heh? Masane iki kaya. Benae. Kowe wis entuk nomor HP-ne apa urung? Jalukne apa piye? Liyane turut ndi-ndi kok dhewe ning kono. Iki ya disengkuyung karo kanca-kanca Idea Multimedia. Live streaming ya Mas ya. Live streaming di channelnya Idea Multimedia. Bapak Ibu. Idea apa? Idea. Idea Multi. Bapak Ibu para tamu kakung putri panjenengan sedaya menika saged mriksani lumantar HP ugi di channel YouTube-nya Idea Multimedia. Mbak siapa namanya? Indi. Terus yang ini? Isma. Yang ini? Lucy. Susi. Digodain sama tukang syuting nggak tadi? Hati-hati loh, hati-hati. Tenanan loh. Ora saweti. Hati-hati. Wis piye? Ini mau ini. Loh, wis ngono jare. Lelek iki. Yo, matur nuwun juga teman-teman Aska Audio. Aska Audio. Iya, Mas. Judak nggon. Kerja. Malah lu. Golek nggon sing kepenak kanca-kanca syuting tur ya, Mbak Elis pun monggo.
dolokan. Dologan. Jen dolokan ora Dolo. Tulisane dologan. Heeh. Ning macane dolokan. Dolokan. Nggih leres nggih, Pak nggih. Dolokan nggih, Pak. Dolokan. Kan. D. Ora sak diartekne. Ora to. Biar tekne kaya apa wae. Dijegurne lagu apa jenenge wewengkon ngene dijegurne kon lagu. Heeh. Plenguning dadi saksi ana ndolokan jen digiri marto iki. Ngono ya. Kedawan, Mas, kedawan. Terus piye? Plenguning dadi saksi ana ndolokan giri marta iki. Ngono ya. Ya. Aku kok pinter no cah kene. Waluh. Sane. Pinter ora dadi guru. Ora lah biyen jatahe aku wis wayah arep ujian diculik kok, Mas. Oh, muridmu ora lunga kabeh kok dadi guru. Diculik aku kok, Mas. Pring kuning dadi saksi ana ndolokan giri marta iki. Ya. Apa sliramu ora ngerti Ben pring kuning gawe kangene ati la ya para yo hae gimana ane pamun